Nah, iki pasar wage cah. Iki lek bengi nang kene iki wah rame banget cah. Banyak angkringan pating telecek. Nah, iki CB nyeni Mas Iki ya pacaran bojo lewat ngarep aku bareng to. Wes ya iki adewe dari pertigaan ini belok kanan. Nah, iki saya lurus pertigaan ini adewe tetap lurus sampai ketemu lampu merah ya cah. Nah, iki lampu merah iki lek lurus nang arah rumah sakit Dokter Rizka iki adewe ambil sing ngiri arah nang Tanun ya cah. Nah, itu pelangan sepuri adewe ngiri pokoknya. Nah, iki adewe ngiri kira-kira pirang atus meter ya. Wis pokoke tutune cah yo. Iki sik lurus. Nah, iki sik terus mengko sadurunge hutan kota pas lokasine cah. Nah, kalau cah wis terpantau masalah kok yo wis rame. Aduh, nah yo wis lah. Nek gini iki ya sing ndak tak demeni yo ngene cah. Antri. Mesti antri. Nah, iki tulisane Somai Mbak Nina. Iki selegendaris Tulungagung cah. Tapi nek gini yo ngene iki adewe kudu sabar menanti. Iki kayak aku leh nomor antrian piro iki engko. Ya wis ndak apa-apa lah cah, ditunggulah ya karo ndelok lek ngedoli mbak-mbake kuwi. Dimana we ndesel-ndesel iku malah dikepret wong sakmono kian ya toh. Ya wis. Nah, nek kene iki cah yo, selain awakmu kudu sabar, kuwi yo kudu niteni antrianmu. Soalnya nyapo iki sing niteni antrian kuwi sing tuku cah. Nah, kaya ngene contohnya. Nah, ngene kan bingung to mbak-mbake. Oke, kudune adewe nang kene iki aku mang sak bare sapa, barku kuwi sapa, kuwi adewe kudu niteni dhewe. Nah, delon ya, penampakane kaya ngono kuwi. Aromane iki wis ndak betah ya. Aku wis ndak kuat ngempet iki aku ya. Setengah iki wis keliren momongane tengku sing tenang-tenang ae mambu aromane khas somene. Iki langsung nang teng. Ndak apa-apa lah tinteni cah yo. Nek kene iki cah yo, bumbu kacange rasane jan lekoh banget. Mulane nyapok nek kene antri-antri kualitas rasa itu tidak bisa dibohongin. Nah, iki pesen aku cah iki. Aku pesen ndak akeh cah, 5.000. Soalnya nyapo 5.000 oleh wis sak. Ayo, tenan. Sakmono kae. 5.000 lho cah iki. Nah, iki wis teko antri aku, yes iki. Ya sini cah. Tak rewang antri kaya ngono kuwi mang oleh iki. Ya.